panjenengan puspita rum kasiliring sami ronombre Sekar Kadung Ko Ngas Gandanyo Maweh rarasranane triya kedua ugak-ugak sadu lito mel-mel ndara punta dewa kula kalian anak kula Gareng Pitruk lan Bagong niki pikantuk pakurmatan kula niki tersanjung banget anggenipun kula katimbalan wontening mriki Gus. Kula ngaturaken sumungkeming pangabakti kula ingkang abdi pun Semar. Mugi katampiya Ndara, Ndara Puntadewa. Kakang Semar, aja dadi atimu paripaksa sembahmu durung bisa tak tampa. Gong, disembah karo Kiai Semar urung gelem ditampa, Gong. Pemimpin sing apik kuwi sing kaya ngono kuwi lho, Druk. Sebab Semar kuwi ibarate lambange wong mastur. Ndara Puntadewa kuwi wong masyhur, ngono kuwi lho. Mastur kuwi khairu alam masyhur, ngono. Sing terkenal Ndara Puntadewa sing ndongake awak-awake dhewe iki ya apa ora reng. Beres. Nah, kuwi mulane antarane sing mastur karo sing masyhur kuwi mau dadi siji mujudake negara baldatun thayyibatun warabun kufur gampang kro ngono kuwi ya kong iya aja antarane bawahan karo atasan cengkah iya KTP ndang digawe iya mesake sing arep rabi barang kuwi sing arep pindahan sing arep utang bank barang kuwi butuh KTP. Ya. Terus sing arep nyalon barang ki mengko ya butuh KTP. Iya, nyalon apa? Calon suami karo istri. Oh, menikah lho. Oh, oh. Kakang Semar bener apa ingkang
dirembuk Bagong kelawan pitur apa to sababe dene aku menggak apa kang dadi karepmu kakang nyembah maring ingsun karana supaya aja nganti ana wates ing antarané kawula kelawan Gusti Kakang Semar Badranaya. Punta dewa jejere ora bisa jejeg kalamon ora dituwak saka panjenenganmu Kakang Semar Naya Badra ingkang kaping pindhone Kakang Semar manungsa kuwi panggonane lali lan panggonane luput kalamon manungsa kuwi ora bisa tumumpang aning kodrat manungsane minangka al insanu mahalul khotok wanisyan manusia makuwi barang nusia kang ketempelan kleru aja nganti punta dewa ki duweni watak ingkang kumalungkung Kakang Semar Badranaya critakno sombong kuwi mung sandanganing Gusti kang akarya jagat mulo yen menungso wis kesasapan sombong mergo pangkate mergo titele mergo derajate mergo kelungguhane ketoke manungsa rumangsane slamet nanging sak temene iku sajroning kacilakan ingkang gedhe Kakang. Anggeh kula nggih muji syukur duweni pemimpin kaya jengandika ingkang pun bisa rasa lan rumangsa Gus. Heh pancen leres pangkat digoleki kamangka pangkat sing paling dhuwur niku pensiun gelar sing paling amba niku almarhum Gus. Kula petik saking ajaranipun Syekh Siti Jenar wonten ing kitabipun Makrifatul Jawa niku nyebataken bilih manungsa mati husnul khotimah niku enten cirine setunggal waton menungsane niku bisa ninggalake banyu setetes sing arum gandane kalian uripe bisa kaya sada lanang kang mancer kaya payung agung bisa ngayomi minimal bisa ngayomi keluarga ku anfusakum wa ahlikum nar waktu Tuhan asuwal hujar dados menawi paduka ngendika ingkang adosa mekaten sing penting dadi pemimpin utawa dadi menungso wae. Niku sing digoleki menungso niku ajeng napa? Menungso niku lagi nyorek sejarah. Manungso niku lagi nyorek sejarah. Sebab senajan manungsane wis mati pirang-pirang abad, pirang-pirang puluh tahun, tetep isih dikenang karo generasi, generasi nom-noman ingkang sumusul nyekseni dumateng pagelaran sejarah para leluhur-leluhure. Wingi nolo gareng nggih critakno reng. Nggih, kula niki wingi critane nggadahi tangga. Duweni tangga reng. Heeh. Niku duweni putu. Putune niku estri badhe timbun lamar kalian lare jaler naminipun Yanto. Jenenge Yanto. Nggih. Lah terus piye? Putrine niku bocah wadone naminipun Istiqomah. Oh, Istiqomah cah mbloro apa? Nggih. Lah terus Bapak Yanto niku karena Istiqomah niku tiange melarat, terus ngeten Yanto, kenang apa seliramu? Kok arep rabi karo Istiqomah wonge melarat? Terus Yanto ne ngomong niki Istiqomah niku putunipun Pak Parto. Wah, bapake si Yanto kaget. Wah, Parto sing apikan kae. Pegaweane mung tukang batu ning wah emane ora umum nek Bali saka Jakarta iku mesti nggawa tas kresek. Isine panganan sing digoleki yatim piatu sing nembe ditinggal mati bapak elan ibune. Ya. Ayo ya, Reng. Simbahe wis mati puluhan tahun, butune arep dilamar wong berpengaruh ya, Reng. Berpengaruh. Mulane macan mati ninggal kulit, gajah mati ninggal gading, menungsa mati ninggal nama, tetapi nama yang baik. Betul seperti ngendikonya Kyai Semar Badranaya. Banyu setetes sing arum gandane adalah
bau wangi yang akan dikenang oleh generasi-generasi sesudahnya. Dan itulah yang namanya orang mati husnul khotimah, uripe istiqomah. Betul, Kiai Semar? Benar.